Apa ki? Sempak. Wangi. Kang, aku nang kok bingung. Bingung kenapa mal? Wis ngopo-ngopo iki rebahan iki duit aku ngalir. Nah, kowe ngerti duit ngalir ki, Mbok. Delok cedulurmu ki lho ki. Jangankan duit lur. Sandal pera ono. Iya lho. Iki kowe lah. Nah, ngono karo sedulur ki sing apik, saling berbagi ku indah. Tanah aku akeh, Kang. Oke, ini dibacangane, Jal. Iki tanah aku, Kang. Nek kowe dulur aku yo. Enak. Enak. Sedap. Sedep. Cepat. Cepat. Kejar. Oke. Enak mas, enak. Enak. Apa enak? Sedep kowe. Enak mas. Enak iki. Capek Wah, iki jenenge iki. Pak we paling Pak Lek. Ya bisa apa? apa? Pak Lekku. Tenane. Tenang. Terus Saya. Buka ora lur. enggak lur. Yo, mundur aku rasa dulu. Aduh. Benar lur. Ayo lur. Motor. Buat. Jalan nggak lur. Wis, jogo ngisor bae mundur. Aku sih. Ayo mas. Ayo. Ayo. Besok. Yo. Buat. Wah. Wah. Beo. Yuk. Yo, yo. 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 Ayo, ayo. Wah. Ayo. Beres. Ayo buka. Ah. Buat lur, ayo. Ini mas. Beres. Tangan. Sip. Beres. lagi. Beres. Lewat. Kita kap nih. Keng, keng. Kayak lo, kayak. Iya, kayak. Ayo, keng. Satu apa, keng? Bisa. Digang ini. Siap. Togok. Mana nih, mana? Kanan. Togok, gede. Sini. Apa, keng? Ini apa? Ini, keng. Macan apa ketek, keng? Aduh, pedus. Pak Soleh. Ini iki lho. Angel kok. Keng, Waduh. Lagi sama lagi. Hei. Andurane sapa kowe? Loh. Wite sapa? Medun, medun sik. Walah. Ale. Macem-macem karo Pak Soleh kowe. Dun. Ayo. Oh tak gantol lo sirahmu. Dun. Kang. Dun. Alah macem-macem kowe. Dang. Hah? Yo, Pinter nyong diri sapa? Nyang. Asli iki wek bapake nyong iki. Walah. Wes sembarangan kowe. Hah? Iki nganu, Pak. Piye? Kamu Pak Lia robot. Pak Ali robot. Robot sapa meneh kok tak gantol sirahmu kowe. Ampun. Kayak lo, Pak. Hah? Cacilik mau ning kene. Sapa robot? Mau cacilik ning kene, Pak. Lah kan robot kayak robot. Budi. Loh, kurang ajar kowe. Oh. Aman. Kowe iki ngopo ninggal iki? Juru balik kowe. Alah. Malah wis sopo kowe, soleh sopo karo kenal. Tak tipu. Iku dengar jangka gede iki. Enggak maksimal iki. Tapi lah hasil lah. Tolong pas sih. Soalnya ini Gede lah. sih.
Sing gede ra aku. Ha. Paling cilik. Sing Bang gede ya. Wis ayo, pangan lungo. Yuk. Ayo niat. Gelas ah. Salah roh. Lokasine ning kene-kene wae ora ono suket to piye meneh iki. Lah wong desa ya anane ngarit ngene iki. Kepiye meneh lah. Dek aku bali arep nepati janji. Ulah jebule suaraku ya apa ya? Bakatku nyanyi emang, cuman piye meneh ya. Karang urung nasib dadi penyanyi ya, sepolah ngene pola. Aku lilo adoh omah, adoh wong tuwa. Nah dikek suling apik kaya niki. Dijal kayak suling lah. Kok ngene po suling ya. Tok meneh iki tok meneh sulinge. Iya apik. Tapi nyanyi karo nyuling ya ora iso ya. Wis lah. Demi kowe ben supaya urip mulya. Nek ngene terus ora ngarit-ngarit lah. Wis tak ngarit sik lah. Gampang nyanyine karo ngarit ngono kuwi lah. Oh iya, iki men aman. Sama nih. Terbebas dari kuman, terik matahari yang ini iki lah. Senajan kaya maling ora apa-apa lah. Wah, suka yo kebangun ini kabeh. Sak apa? Kahanan memang bener ada garing. Tapi terus yo gelem. Lapar mubah segalanya. Aku lila adoh omah adoh wong tuwa. Demi kowe ben supaya tetep mulya deh. Tresnaku ora bakal ilang senajan adoh paranku. Demi kowe cah ayu. Ayu. Rasa ya niki. Wis mati karo ora. Wis apa wis. Menteng arep pedes waret. Sing arep waret kok apa. Untung ya mana aman. Apa aman? Wah, ora ora untung ya mana ini guys. Bebas dari penyakit, iritasi, reboisasi, konsumsi, iritasi mata, sinar ultraviolet. Aduh, itu bagus ya namanya. Kalau enak. Barek ya. Barek mangan. Kalau hasil colongan bu, wis. Barek. Barek. Iki ninggal gitu. Apa? Ono maling. Iya. Bakal agak kemaling ke. Bisa parah nih. Lagi maling ya kuy. Weh, Sampeyan maling ra? sampe maling ra? Maling suket. Maling suket di. Maling suket piye? Suket tadi. Gua iki sukete sopo ki maling ki? Salah. Lah soleh.